usah, enggak usah grogi. Loh. Mas Al, nganggo salto. Batal. Lah gini toh di. Gini sing duwe kok. Eh? Iya sasakmu kia. Piye-piye rek, batal gitu. Batal wes, batal. Eh. Tak wudune. Batal. Kan tanganku ngene, gak ngene. Oh, bukan mukrim toh mas. Lah matamu rambok enggo kok. Loh, alah. Mataku ini benek neng kene. Iki sana sing duwe. Loh, andine kok yut. Ya, wani. Apa bojomu neng kene? Yo genah no. Sing ndi wonge? Lho, Ramanda. Sing ndi? Sing ndang kowe. Ndi wae karo iki. Wah. Oh, lho bojomu garengan ure. Eh. Ora jek gandeng aku masalah. Wes ora ngerti. Ora ngerti reca sing sak gedhe yo iki. Lho. Eh. Bojone iki mane ndane sing bari aku rek. Yo. Jebule bojomu. Ayo. Mas Al kudu nganggo koprol. Salto. Duh. Jagone pakane Mbak Din. Beno duwete. Jagone ora milih duit karo rokok to. Awas, ono bojone to. Ora kena. Duwe lembu sing ilang ya, Mas. Ya. Gas sih. Yo Kang Sarno Mas, Kang Sarar Mas. Salah katur. Saran Mas, Mas Almen Salto. Loh. Loh. Urung. Dah. Kita ini mau beras. Kang saran saya mas, dah. Andi nek gitu dah, Gusti Allah. Oh, biasanya iya Andi nek dah, Gusti Allah. Cukke bayaranmu Mbak Andin ora sah wedi. Salto sik jagone. Gandeng ki wis bayaran 250. Panjere kurang luwe 750.
Kucing ben salto karo ngenteni mantene dandan burung rampung. Gusti, padahal biasanya nek didemuk ya mapan rek bareng roh pitik. Dah Gusti Allah. Al. Ola jagung gragas yo. Berase wae kucing. Duite 77 ra 27.000 lho. Lho, kuwi lah sel. Berase nggo mangan nempur rong dino, Mas, gandeng pandemi. Lho berase ciplok umah. Mas Al. Salto sih, belangkornya cepot. Ya. Mantannya cek suwe. Iya cek suwe, Mas. Loh, Mas. Jare Mas Al mau. Piye-piye? Eh, apa? Cek lo lo. Juga Mas gandeng pandemi berasa di rumah. Nah, seneng pite ora. Kan enak.